Cik. Gak. Ayo ki miyene dicekel. Mula aja kakek keri-keri bira bedah. Kok iso. Iya, malah Oleh. Urung apa-apa wis bengkah. Andani kok. Aja sederenge pengaturan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki buke kok iso mlempem pon do ngantuk napa pripun ta, Bu? Kanyepen ngenteni kowe Kanyepen, kewengono. Bu. Iya, mosok ya kanyepen ya, Dik. Pancen ya hawane atis. Anjen niki tesih katimbalan teng daleme Bapak. Sadin. Lali to. Lah aku sing metu pengen bolak-balik lho ya mosok ya. Lah aku metu pendak. Pendak jam. Tak kira pendak apa. Ya Ris. Matur sembah nuwun kang Bapak Sadin. Sampun nimbali sandiwara keropak Tresno Muda Budaya mijil saking Kelompok Tanjung Kedung Tuban Kabupaten Blora Mustika. ingkang gelem ta sayang. Kang Mas Ajiana Pulo Kabiantu Ibu Yuliana Dewi. Nah, wis komplit nek ajeng. Komplit semua murah Ah, meriah. murah meriah. Ora ana luku-luke bareng. Ngono ki mang tanggapan apa nek uluk-uluk. Lah jembo iku mang burungan kondijene iki. Nah, ana jeneng Bali Tresno Budaya saged ngubungi alamat Di bawah di ini ya, Pak. bawah ini. Nah. Pokoknya aja do ngantuk ya saya ya. Apa nek ora ego lanem gak? Gak, sing nom-nom lho, keri-keri donan lho. Aja keri-keri, ana sing keri-keri bengkah kok. Kang Bapak Sadin, muga-muga rezekine tambah lancar lan barokah. Amin. Buahane turah-turah. Amin. Nek turah-turah kena nggo munggah ning Mekah Madinah ya sayang. Amin Allahumma. Amin. Ayo do meneng Amin. lah, Bu. Ngantuk kalau. Kandhane wis do mlempem. Lah wong kae lho, Dik. Eh, Penontonnya kaya abuk, kaya jagung kurang abuk. gini lo yo. Lah iso. Heeh, iki diobana bokonge ndongakno ya sampun, pembuka ki sampun. Ayo dheke gelo bokonge ya. Artise Tresno Muda Budaya.
Matur nuwun atur kawula sampun kersa nimbali tresna budaya pimpinanipun Bapak Ajiyono kedhokrak Jaya Bawono pimpinanipun Bapak Ajiyono kedhokrak Jaya Bawono. Ibu nggak tambah kakaknya tresna muda budaya. Sian, apa sayang? Iya. Lah terus piye? Kamelia. Nawan iki, Pak? Ketemu jodoh. Gije miring. Ini juga ada permintaan dari spesial dari Mbak Emai yang ada di Jakarta. Yang lagi nonton live streamingnya Tresno Muda Budaya. Apa saya permintaannya? Pancobaning urip. Ngelingono jaman semono ya saya. Wonge kelara-lara saiki sukses nih Jakarta. Nah, semoga kamu pancobaning urip spesial kagem Mbak Emai. Pokoknya
Aku tansah memuji marang kersane Gusti. Muga kang kuwasa ingkang maringi metu kowe lan aku bisa urip mulya. Kowe lan aku bisa urip mulya. Permintaannya buat Mbak Mei yang ada di Jakarta sudah. Kamelia, karo apa mau sini Pak Imam Buah Ratna. Kamelia. Ayo Mas. Wes. Kamelia sayang. Kamelia yuk. Lah iso. Iki Mas penyanyine ben maju sik. Iso apa ora tak tarani sik ngono lho. Nah, aja gede pencet kok. Engko mencet aku wae gak apa-apa. Apa, Dek? Oh, sepiring berdua. Oke, baik. Tali kotan sak isine apa ora? Lah iya, sak isine. Ayo maju rene. Mohon berdiam. Saya tak omong dhisik. Nah, iki ledekku tak tokne sik ngono. Ayo, Dek.
yo piye nerandel ya entuk dhuwit kok iso. Oke, baik. Apa sayang? Iya ketemu jodoh sik tak nari ledeke ya Pak ya. Bisa apa enggaknya? Gitu. Oke, baik. Oke. Loh, endi neh kok iso? Wah, ledek. Oh, mosok ya mbake diculik. Kayak mentulus ini ya. Apa sayang? Ketemu jodoh ada. Tali kotang ada, sepiring berdua ada. Paringi tali kotang mawon lho. Tali kotang kan dari kok iso. Tali kotang, monggo. Monggo, penduet. Ya. Tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki nadyan regane namewu kowe wujud katresnaku ajare kowe melu aku lakok ayu kurang larang pungkasane kowe ilang dengan dia aku goleki kali kota tak simpen tekane pati tali kotang seksi tresnaku kang suci iya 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 tresno muda budaya sama ya ya ya
Anjir talikotan sampun. Niki ketemu judulnya digantos bojo loro nggih Bapak nggih. Anjir, oke siap? Siap. Ditambah artis iki soalnya lakon nggih Mas nggih. Mas Semit dalange iki kok ya ora arep piye ta jane iki. Enak-enaknya streaming. Ditambah artis iki Megas, Kamina, bojo loro. lagu ya sayang ya. Ini tadi ada Bukit Berbunga. Bukit Berbunga juga ada Sepiring Berdua. Ya. Masih dua, udah cukup. Dua saja yo yo. Bukit Berbunga santai. Iku teko mburi njaluk sik tak. Oh, dia sing di kawasan kok. Oh, di kawasan. Ora. Aja lali to, Gak. Kowe iki ku lalinan piye to, Gak? Tuwa pikun. Ayo ditambah artisnya yuk. Sylvia. Sepiring Berdua. Shelly. Ayo, Sel.
iki soale apa panyuwunan nggih. Lakone pamundutan sing gadah damel. Anjir ditamela artis meneh ya. Dia mau sepiring berdua ya sayangnya. Ada? Sepiring berdua? Oke? Orang sabar belas sih Mas Saleh. Gimana? Ada sayang? Oke. Oh enggak bisa sayang, sudah kayak kok ya teko keri ku piye. Ora ndek mang. Lah iya, wayah bonus saya lagi gembruduk. Iki bonus spesial kagem teman-teman berdua. Jalane piring berdua semonggo. Salah ra ndek mang. Aku kok mek kawon dhewe kok Mas. Mulai omak wedak kok. Santai Thomas.
ngene wae ya sayangnya kanggone dedelanan krek didekan karen